Alhamdulillah, Masya Allah. Ngaos riyin nggih, santai-santai ngaji dimirengne, dilebokne ning ati. Kula sering matur awal ilmi menika asumtu. Awal dari ilmu itu adalah diam, wasam'u mendengarkan, wal hifdu menjaga di dalam hatinya, kemudian mengamalkan, dan kemudian setelah diamalkan wa nasrul ilmi, ilmu itu ditularne, diwarahne ning wong liya, ning kancane, ning kiwa tengene. Tapi awalnya adalah asumtu, menang wasam'u wal hifdu, didengarkan kemudian dijaga di dalam hatinya. Niku awale wong entuk ngilmu niku ngoten niku. Mila kula nyuwun tulung jamaah terus kondusif, wekdal ngaos nggih. Nah, dimirengne wekdal ngaos ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha lan iku setengah saking kathirah. Wa minha lan iku setengah saking kathirah niki nglanjutne tentang keutamaan melakukan sunnah-sunnahnya wudu. Jadi uang niku nek gelem nglakoni sunnah-sunnah wudu, dia akan mendapatkan keutamaan-keutamaan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi yo entuk ganjaran sunnah, mari kuwi jek entuk keutamaan, entuk barokah, entuk hikmah. Kadang kita itu menjadi orang gampang nyepelekne amal sing ringan. Halah mek ngene, halah mek cilik. Tapi ketika sesuatu yang kita lakukan, amal baik yang kita niati baik, kemudian ketika melakukan itu benar-benar sempurna. Katakanlah kaya wudu, kedik wingi ae dhewe belajar tentang beberapa wudu dengan sempurna, sesuai dengan rukunnya, batas-batasannya, hat-hate wudu dan sebagainya, sampai teko sunah-sunah wudu, sampai teko keutamaan-keutamaan nih. Niki jane perkara sing kerep dilakoni awake dhewe. Tapi ternyata barang awake dhewe ngaji, awake dhewe malah roh. Kita jadi tahu, wah ternyata kadang wudu kita itu enggak sempurna. Kadang wong sedekah sing didelok akeh. Tapi dilalah krana ra diilmoni. Sedekahnya tidak ada ilmunya, bebarengan dengan riya, bebarengan dengan takabur, akhirnya ketarane gede tapi ora enek apa-apane. Maksudnya ya ora enek ganjara, ketarane cuwilik tapi niate pancen apik dan dilakukan dengan baik. Nyisihne paku saka dalan ngono, dilalah niate tulus, geni iki ora ngrugekne wong, ora nyilakani wong, dilakukan dengan ikhlas. Tibakno ndadekne wong wimang slamet saka nerakane Gusti Allah, ora ngerti ae dhewe. Leres napa mboten? Nah niki mila senajan sederhana wong niki pancen candhake kitab wayahe niku aja disepelekne. Nggih. Dimirengne mengke dijaga ning ati, mulih diamalne. Wa min halan iku setengah saking kasirah. Itolatul hurati utawi ndawakake wasuhan wajah. Itolatul hurati utawi ndawakake wasuhan wajah. Wa tahjili lan ndawakake wasuhan tangan lan sikil loro. Itolatul hurati utawi ndawakake wasuhan wajah, wa tahjilan wasuhan tangan lan sikil loro. Jadi sebagian dari keutamaan sunnahnya wudu, keutamaan dari sunnahnya wudu yang selanjutnya yakni adalah itolatul hurrah wa tahjil, memanjangkan basuhan wajah, tangan, sikil. Maksudnya pripun manjang niku, maksudnya pripun Gus? Batese wasuhan wajah niku kan mulai tukule rambut sampai janggut, niki kiwa tengen sampai indil-indile kuping niki dibablas nih.
bablasne titik ngoten lho. Ora kok barno dibablasne ndawakne terus kok grujukne kok gebyarne ngono ora, malah kembloh kabeh repot. Dibablasne dipunjuli saka batesnya. Semisal batese tangan sikut, punjulono titik. Batese sikil ket mulai tungkak sampai polok, iku punjulono sak ndure polok, sak ndure mata kaki. Lah niku entuk ganjaran kesunahan jenengan. Kan yo penak to wi. Mek sederhana tapi ganjaran. Lah jenengan ketarane masamu wis wudu tibakno ipik-ipik tibakno wudune ora sah. Tibakno wudune rasa, kadang ngene tibakno iki bolang, maksudnya ora sempurna ora apa. Lah ngeten iki karek nambahi titik entuk ganjaran kesunahan dan sangat ringan kok gelem nglakoni. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna umati sak temene umat ingsun iku yut'auna den undang sapa umat yaumal kiamati ing dalam dina kiamat huron hale kang mencorong wajahe muhajjalina tur kang mencorong tangan lan sikil lorone min atharil wudu'i saking arahe labete wudu min atharil wudu'i saking arahe labete wudu faman mongko utahe sapane wong iku istatoa kebangkat sapa man ayutila ing yen to ndawakake sapa man huratahu ing wasuan wajahe man falyaf'al monggo becik agawe sapa man falyaf'al monggo becik agawe sapa man rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Asy-Syaikhani Imam Bukhari Muslim sapa Asy-Syaikhani Imam Bukhari Muslim. Wonten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene inna umati yuta'una yaumal qiyamah hurran muhajjalina min asaril wudu. Sak temene umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awake dhewe kabeh sing ngaku umat Kanjeng Nabi sesuk niku ning dina kiamat ditimbali kalian Allah Subhanahu wa taala, ditimbali dengan keadaan wajah yang bercahaya, tangan bercahaya, kaki bercahaya. Sebab nopo? Sebab bekase banyu wudhu niku lho. Bekase wudhu niku lho, krana bekase wudhu iki wajahmu bercahaya. Tanganmu bercahaya, sikilmu bercahaya. Mila nek wudhu usahakno sempurna, syarat dan rukunnya terpenuhi, kemudian sunah-sunahnya upayakan dilakukan. Sesuk ning dina kiamat jan ditimbali. Oh, jenenge sapa? Alif. Alif wah wajahe mencorong. Tibakno wong kuwi ahli wudu. Ahli wudu dan wudunya sempurna, sunah-sunahnya juga terpenuhi. Nah, dilakukan wa qala lan dawu. Lah mila saking menika istata'a ayyutila ghuratahu falyaf'al. Maka nek jenengan pancen mampu nglakoni, lakukanlah. Jadi sesuk jangan ditimbali mencorong wajahe barokahe banyu wudhu bekase banyu wudhu niku wau. Niki hadis sahih. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tablughu tumeka apa al-hilyatu pepaes minal mukminina saking pira-pira wong mukmin. Min haitsu yablughu saking arah-arah tumeka apa al-wadu'u apa al-wadu'u banyu wudu apa al-wadu'u banyu wudu rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Terus wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk penguat bahwasanya pancen fadilahe akeh nek wong niku gelem ngluwi saka batese wudu niku wae ngluwi tapi ya aja berlebihan punjulana saka batas-batese kuwi mang lho. Cara wajah saka batese kuwi mang, tukule rambut, janggut kuwi mang, sikil tangan sikut, sikil, polok dan sebagainya punjulana niku wau. Lah untuk penguat niki dipun dawaken. Sesuki wong niku dikei perhiasan. Wong mukmin iki karo Gusti Allah sesuki dikei perhiasan. Jenengan dikei perhiasan. Lah dawane perhiasane panjenengan niku sepanjang bekas air wudu panjenengan. Jadi sesuk kan jenengan iki dawa perhiasan to, kadang pengen tuku ning donya direwangi nglumpuk-nglumpukne to. Direwangi nglumpukne pengen tuku kalung, pengen tuku apa? Gelang,
pengen tuku apa gondel apa-apa. Lah sesuk perhiasane panjenengan iki akeh iki ya sejarah panjangnya bekas air wudu panjenengan niku wau. Nah mila nek pengen sok entuk perhiasan saka Allah Subhanahu wa taala dawuhipun Kanjeng Nabi ya niku. Perpanjanglah wudu panjenengan. Mulai wajah, tangan, kaki panjenengan. Niku nggo enek fadilahe. Wa minhalan iku setengah saking kathira. Al ijtihadu utawi nemen-nemeni. Ampun rame nggih. Pun sing teng kamar mandi ampun rame, ampun jagongan, Bu. Bu. Nggih. Al ijtihadu utawi nemen-nemeni fi isbagil wudu'i ing dalem nyempurnakake wudu. Bu, ingkang teng kamar mandi sabar. Hoi. Aja rame. Nggih, antri sing sae. Ngantos-ngantos. Wa minhalan iku saking kathira al isdi. Piye? Enek sing diangen-angen ngono ora? Lah, munggah derajate dalam beberapa kitab niki dipun tafsiri. Maksudnya munggah derajate niku cara ning donya. Cara ning donya niku istilahe munggah derajate niku maksude dilalah wong kuwi mang didohne saka nglakoni kemaksiatan. Wong kuwi mang uripe dikeki ayem, dikeki tentrem, dikeki gampang nglakoni ngibadah, gampang nglakoni ketakwaan ning Gusti Allah. Wonten beberapa tafsiran munggah derajat nek ning akhirat sesuk fasilitas jenengan ini beda karo uang sing orang lakoni iki. Paham? Jadi munggah derajat lho. Nika lho nggih nglakoni kula duwe tangga. Munggah derajat tapi kok sugih kula. Duite kok akeh kula lho. Munggah derajat niku tidak hanya masalah finansial. Paham? Munggah derajat niku ora masalah finansial. Tapi gampang nglakoni ibadah, mudah mlakuke. Ya Allah Gus, urip kula niki lho wis gak duwe dhuwit, susah, budreg, ngenes. Wis pokoke nglumpuk, Gus. Niki cara coba nglumpuk niki pasan. Niki solusine pripun, Gus? Gen kula niki terbuka jalannya, naik derajatnya, dirahmati oleh Allah. Tapi kula nggih sadar, Gus, dosa-dosa kula kathah, paling niki krana dosa-dosa kula. Mlunturne dosa kula pripun? Niki langsung sak paket. Isbagul wudu alal makari. Sempurnakan wudu di saat waktu yang kamu tidak suka. Maksudnya niku pripun, Gus? Lagi ngantuk-ngantuke, tengah wengi. Wudu sempurna, wudune aja mek syukur gebyok ae, sempurnakno sunahe digunakne. Kemu sunah. Kok ping telune ya sunah. Istinsak jika banyu sedot ning irung gebyarne. Istinsake sunah, telune sunah. Mari kuwi wis rukun basuh wajah sesuai batas-batase iki mang. Mari kuwi tangan sesuai batas-batase. Ping telu sunah neh. Basuh wajah niki rukune wudu, iya toh? Nek mbasuh ping telu kuwi ya sunah. Ganjaran ini jan penak lho ning Islam iki. Ning ngenyangi kuwi lho. Lho, jenengan maksiat kudu modal. Lho, rasan-rasan mboten modal keripik. Ya ora, pentol. Jenengan rasan-rasan lho sangu minimal 5.000 10.000. Wong aku nek wae rasan-rasan ono minimal ya tuku es sing gono. Duit neh. Lah wudu lho modal apa? Domongi ya, Pak. Surga ki murah nek wong ngerti ngono, terus gelem ngenyangi. Lho murah napa mboten? Wudu njenengan modal sanyo Gus ngene-ngene alah perhitungan. Lah kowe maksiat ngono, piye jajal? Piro modalmu? Akeh. Judol dadak tuku HP, tuku pulsa. Ngeslot ya ora modal. Nek kon wudu ngono waras-warasan ndelok drakor ngono sampe ngowoh-ngowoh
Sopo lho artis drakor sing gantenge ngalahi Gusmu iki? Ora. Mohon maaf, keceplosan. Josis piye? Dukne to manggane. Ora. Menyempurnakan wudhu di saat kamu tidak suka. Kademen, adem-ademe. Adem. Jenengan malah wudhu. Iki iso nglunturne dosa. Bojomu kok omongi, yang tangi, ayu tahajud sama mamas. Loh, tapi kan kita belum mandi besar. Oke. Mandi dulu. Coba. Guys, dus wudu. Wadem kok paksa wudu sempurnane wudu. Iki iso nglunturne dosa, pisan sak paket munggahne derajat jenengan. Keluar dari kesulitan panjenengan. Enteng ya? Daripada momet susah ra duwe dhuwit niki golek dukun mubeng. Bak malah ngeluh. Lah cuwibek mara dukun rono. Nyapo, Pak? Kaifa akhafu minal fakri wa ana Abdul Ghani. Kenapa kita harus takut akan kefikiran sedangkan kita itu adalah hamba dari Zat yang Maha Kasa? Gusti Allah sugih, Pak. Ning awake dhewe kan ra gelem nyedhek. Gayae dhewe. Malah golek teko kono ngono. Wit ra nyapo-nyapo kok enak iki. Ya. Jaluki nomere pira metu piye to Pak? Wudu Pak, wudu di saat kamu tidak suka. Apa di saat yang tidak suka lagi apa Gus? Sak liyane kademen, ngantuk, apa? Lara. Ya Allah, kaya Gusmu kae wayah malam Jumat kae, kaya sekarat ngono. Aduh. Ya Allah. Ampun dipendet sakniki lho ya Allah. Aku malam Jumatan ngono. Rong keturutan tuku Herli ya Allah. Akhirnya wes wudu biak. Karung gono tak perintah. No, golek panganan sing enak. Lalapan purun oke. Duite sapa? Pun kula riyen gayane ngono. Deke pinter golek rai pas kuwi. Jadi pas aku gering macak perhatian. Monggo Gus. Akhirnya anakku malah hutang budi. Pinter iki. Padahal aku loro gara-gara kadang mikir ngono barang. Iso marketing. Strategi kuwian. Marketing mangga. Jis. Nomor loro. Apa dawuh Kanjeng Nabi dateng sahabat sing dawuh Kanjeng Nabi lho iki. Aja nyepelek nih, dikira sing ngomong Gus Idam. Aku maca lho. Mbane kowe ora percaya. Dawuh Kanjeng Nabi, satu paket lagi yang bisa melunturkan dosa dan menaikkan derajat. Yang nomor 2 adalah wa kasratul khuta, lan akeh melangkah ilal masajidi tumeka maring masjid. Semangat jamaah. Loh, Gus, nang mriku maknane akeh melangkah, berarti apa kudu mlaku? Islam ora tau angel mbegekuk kaya pikirane awake dhewe. Maksud iki ya semangat. Ora kok mari kuwi langsung kok maknane glondongan terus benenek masjid mlaku. Akhirnya wayah perjalanan wis kono masjid aku mudhukno kene tak mlaku sik. Kelingan ngajine Gus mboten. Pokok semangat. Jajal fafiru ilallah, duwe problem duwe apa? Kowe duwe Gusti Allah, Pak. Gusti Allah sing duwe donya iki lho. Mara mlayu ning Gusti Allah sujud, ya Allah yang beresi. Nggih kula tiyang zalim. Kula tiyang awon. Loh, bulan Muharram, bulan diampuninya seluruh para nabi ketika mendapatkan ujian. Mbah Nabi Adam diduk ning donya susahe kliwat donga Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. 40 dina sujud. Tapi daripada mek gur mlaku mumet karo kaya awake dhewe kena ujian mek misuh mek pegel-pegel ya ora. Ngungkit-ngungkit masa lalune wong ngene-ngene. Ya mending langsung
ndang sujud ning Gusti Allah. Nah, Nabi Adam ngakoni kula tiyang salah, kula tiyang zalim Gusti. Kula tiyang zalim kalih awak kula dhewe. Selesai. Di ngapura 10 Muharram wingi di ngapura. Mbah Nabi Yunus dimplok iwak mengalami 3 kegelapan. Petenge tengah wengi, petenge ning jero petenge tengah wengi, petenge ning jero, peteng iwak, petenge ning dasar laut. Peteng dedet. Solusine ya balik njaluk ngapura ning Gusti Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Wis njaluk ngapura, terus beres. Iwak moro-moro langsung asam lambung, mutah ngetokne Nabi Yunus. Lah asam lambung ket mbiyen eneke Gus, mbuh wi asam lambung apa-apa wis ora ngerti, pokoke munek-munek. Ngono. Tapi aja kok ngitring kok bojomu meteng kok wacane kuwi ya ora apa-apa. Heeh. Nek wong meteng kae wayah bayi kae ukhruj ya ayyuhal maulud kae lho. Kayak dungane kae. Nek sing gen bayi brojole powe enak wis ses kok nggih watuke anakmu metu. Dungane kuwi. Ning ya larang wirgane. Wah, ora. Semangat ning masjid. Semangat ning masjid. Wi ora modal larang to. Adan mangkat. Nomor 3 dawuh Kanjeng Nabi sing iso nglunturne dosa-dosane awake dhewe terus iso ngunggahne derajate awake dhewe napa nomor 3? Wantidoru shalah lan ngenti-ngenti utawa nunggu salat ba'da sholati ing dalem sakwise salat. Sing nomor 3 menunggu waktu salat setelah melakukan salat. Maksudnya pripun Gus, napa ora kerja terus mari duhuran kon cakruk ngono mboten? Napa ngoten? Mboten. Mari duhuran semisal mangkat kerja tapi selalu di dalam hatinya itu jenenge wong nunggu niku ibaratnya pripun to? Wong nunggu itu di dalam hatinya selalu ada yang ditunggu. Leres napa mboten? Kula ngenteni Gus Azmi. Gus Azmi kok rong rawuh to? Ning atiku iki kan nenek Gus Azmi. Lah maksudnya menunggu waktu sholat setelah sholat itu gimana? Ya ngono kuwi, mari zuhuran walaupun kerja tapi di hatinya menunggu waktu asar. Artine engko nek wis mancing iki mancing wektu mau acul penak-penak ning sawah, wah iki ketoke wayahe ngasar. Ternyata uang nunggu ngenteni waktune sholat berikutnya setelah melakukan sholat iki iso nglunturne dosa-dosane panjenengan dan menyebabkan dinaikkannya derajatmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Fadaliku mongko utawi iki isbahul wudu il akhir iku arribatu kaya netepi njaga ana benteng. Kaya netepi njaga ana benteng. Fadaliku mongko utawi mengkono-mengkono isbahul wudu il akhir iku arribatu kaya netepi njaga ana benteng. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Maksudnya nopo? Isbahul wudu, menyempurnakan wudu di saat dia tidak suka, di saat kita sulit, kemudian bersemangat menuju masjid, kemudian menunggu waktu sholat setelah sholat. Lah ini seperti halnya amalan ini seperti orang yang bertempat di benteng yang kokoh. Jadi nek jenengan iso nglakoni 3 perkara niki wau, sak liyane iso nglunturne dosane panjenengan, ngunggahne derajate panjenengan, niku cara wong urip urip ning benteng sing kokoh. Artinya apa? Jenengan terhindar dari godaan setan. Jenengan terhindar dari hawa nafsu yang mengajak jenengan dalam keburukan. Ya Allah, kula ngerti nek niki elek. Tapi kula niku kok mesti nglakoni to, Gus. Niki pripun? Ora usah angel-angel. Resepe langsung info ko pusat A1 ko Kanjeng Nabi. Sempurnakno wudukmu di saat kamu memang berat melakukannya. Lawan. Sregep ning masjid. Mari kuwi entenono waktu sholat sakwise sampean sholat. Walaupun kamu bekerja aktivitas apapun yang ada di hatimu,
sesuatu yang kamu tunggu. Leres toh? Jenengan nek ngenteni semisal jenengan ngenteni kula, majelisan kula diundang Bunyai ning Banyuwangi ngono iya ta. Jangan jamaah ngenteni to. Jenenge wong nunggu ngenteni wah sing kok angen-angen ning kula. Lah jenengan nek ngenteni wektu salat nggih ngoten niku. Ora kok barno salah tafsir, salah makna, akhirnya malah gak kerja mek ngenteni salah tok. Lah niki nggih mboten leres. Niki mboten leres, akhirnya kok malah potensi tomak, potensi ngrepoti wong, zalim dan sebagainya. Dan niku. Masya Allah mek telung perkara sederhana langsung ke Kanjeng Nabi. Sak paket iso ngluntune dosa ngunggahne derajat mari kuwi jenengan bagaikan orang yang hidup di benteng yang kokoh, artinya panjenengan akan terhindar dari godaan setan, terus jenengan akan terhindar dari nafsu-nafsu panjenengan yang mengajak panjenengan dalam keburukan. Muga-muga haidi kabeh slamet dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Wa min halan iku setengah saking kasirah. Ayakula utawi yen to ngucap sapa man salasan kelawan kaping telu. Akhirahu ing dalem akhire wudu. Mustaqbilan hale wong kang madhep. Mustaqbilan hale wong kang madhep ilal kiblat maring kiblat. Rafi'an tur hale wong kang ngangkat. Yadaihi ing tangan lorone man. Wa basarahu lan peningaliman ila sama'i maring langit walau akma senajan anane man iku wong kang wuta. Asyhadu alla ilaha illallah ing donga asyhadu alla ilaha illallah ila akhir. Asyhadu nekseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud ilallahu angin Allah wahdahu hale dewene Allah la syarika ora ana kang nyekutoni la syarika ora ana kang nyekutoni ulahu kedue Allah wa asyhadu lan nekseni sapa ingsun anna Muhammadan ing sak temene Nabi Muhammad iku abduhu kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Allahumma duh Gusti Allah ij'alni muga ndadekake tuan ing ingsun minat tawabina ing setengah saking pira-pira wong kang padha taubat waj'alni lan muga ndadekake tuan ing ingsun minal mutatahhirina ing setengah saking pira-pira wong kang padha sesuci. Subhanaka maha suci Tuhan Allahumma do Gusti Allah wa bihamdika lan kelawan muji ing Tuhan asyhadu nekseni sapa ingsun alla ilaha an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa anta angin Tuhan astaghfiruka nyuwun ngapura ingsun ing Tuhan wa atubulan taubat sapa ingsun ilaika maring Tuhan wa shallalan muga paring tambahi rahmat takzim sapa Allahu Allah wa shallalan muga tambahi lan muga paring tambahi rahmat takzim sapa Allahu Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala ali sayyidina lan ing atase keluargane Gusti kita Muhammadin nyatane Kanjeng Nabi Muhammad wassalama lan muga paring keselamatan sapa Allah wassalama lan muga paring keselamatan sapa Allah wa yaqra'a lan yen to maca sapa man inna anzalnahu ing surat inna anzalna ba'dahu ing dalem sakwise wudu kadzalika kelawan kaya mengkono-mengkono isbahul wudu ila akhir. Kadzalika kelawan kaya mengkono-mengkono salasan ila akhir. Kok iso iku? Pun ngoten nggih. Terus salah satu kesunahan malih kesunahane wudu mari wudune jenengan wis beres syukur-syukur ditambahi sunah-sunahe malih jenengan disunahne malih maca donga sakwise wudu
Donga sing riwayat sing niki ping 3. Carane pripun? Wudu, mari wudu madhep kiblat, tangane diangkat, sirahe ndangak madhep langit. Langsung dua nggak kabeh tak sawang. Nah, mari wudu madhep kiblat, tangane diangkat, sirahe ndangak madhep langit. Dungane pripun, Gus? Donga senajan wong niku wau wong wuta, walaupun wuta mboten saged mirsani langit pripun, Gus? Panggandanga karo maca asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wasallam. Mari kuwi ditak maca ping 3, maca pisan, mari ki maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amrin salam. Salamun ya hatta matla'il fajr. Niku ping 3. Donga sing wau ping 3, inna anzalna ping 3. Madhep kiblat, tangane diangkat ndangak ning langit. Terus wonten malih riwayat malih, wah Gus niku kedawan niku wau. Mboten apa engko karek diputer ning YouTube no. Tak baleni neh ya. Ora apal to. Nah, dungane sing riwayat sing niki napa? Niki diwaca ping 3 lho nggih. Nah, niki kesunahan malih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam. Ngoten. Mari kuwi maca inna anzalna ping 3 donga niku ping 3, inna anzalna ping 3. Kedawan enek neh ora angel islami tenang ae. Wa an Umar bin Khattabi lan den riwayatake saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. An Umar bin Khattabi den riwayatake saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kala dawuh sapa Umar, kala Rasulullah ing dawuh kala Rasulullah, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man tawaddoa ing dawuh man tawaddoa, man utai sapane wong iku tawaddoa wudu sapa man, faqala mongko nuli ngucap sapa man, asyhadu alla ilaha illallah ing donga utawa ing ucapan asyhadu alla ilaha illallah ila akhiri. Asyhadu nekseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallahu angin Gusti Allah wahdahu hali diwini Allah la syarika ora ana kang nyekutoni iku lahu keduwe Allah. Wa asyhadu lan nekseni sapa ingsun anna Muhammadan ing sak temene Nabi Muhammad iku abduhu kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Futihat mongko den buka lahu keduwe man apa abwabul jannati pira-pira lawange surga. Atsamaniyatu kang 8 apa abwab yadkhulu halimanjing sapa man min ayyiha saking endi-endine abwab syaa karep sapa man rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Wonten kesunahan donga malih sakwise wudu nek pomo sing kemang kedawan nggih sing iki ya kenek niki riwayat saking Umar bin Khattab bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh sapa wong sing wudu mari wudu kok donga niki asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tak baleni nggih.
asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Maca ndonga niki ora ping pira-pira mboten. Lah, jenengan kok mari wudu gelem ndonga niku wau, asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Futihat lahu abwabul jannah as-samaniyah yadkhulu min ayyiha syaa. Riwayatipun Imam Muslim. Sapa wonge sing gelem ndonga niku sakwise wudu, 8 pintu surga akan terbuka lebar untuk orang tersebut. Kemudian orang tersebut dipersilakan masuk lewat pintu manapun yang dia kehendaki. Wolu tulisannya Arab ngene. Ngene nek tangane ngene ya. Wolu. Aja kok udoni. 8 lawang surga nek jenengan mari wudu kok gelem donga kuwi, buka. Welcome, you're welcome, selamat datang. Mari kuwi jenengan saksirmu. Pengen mlebu ning lawang sing ndi saksirmu. Sak senengmu, karek mlebu tok. Po enak to golek surga. Kudu mari kuwi ndonga. Ning awake dhewe sing angel. Pirang menit. Domongi awake dhewe iki wong angel. Wong angel paham aku. Aku barang iki lho. Wawang-awang tuh kadang awake dhewe. Lah iki mek ngene, asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mudah toh? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wis, mari wudu ndonga ngono kuwi. 8 lawang surga. Margono ora ndonga kuwi nutup jebret. Dijojek ra kenek. Dilalah wayah li'e cah-cah iki. Ndonga kuwi umpamane mari wudu ndonga kuwi apa moro-moro ngene buka kabeh. Jenengan lho saiki lawang dalem ditutup ngene bingung to? Lawang dalem iki lho ditutup bingung pengen mlebu piye iki sungkem bunyai ngene barang buka kan. Lah saiki kuncine surga kuwi persiapno saiki. Wudu mari kuwi engko ndonga. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ora angel. Mosok kangelan. Tapi ya wudune kudu sempurna, ora kok moro-moro raup terus ndonga kuwi tok gen lawang surga kebuka. Ora iso. Ngakali. Warahulan ngriwatake ing hadis sapa At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi. Wa zadalan nambahi sapa Imam Tirmidzi fihi ing dalem hadis. Nek riwayate Imam Tirmidzi donga niku wau ditambahi malih, tambahi pripun? Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin ing dawuh Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Allahumma duh ya Allah ij'alni muga ndadekake tuan ing ingsun minat tawabina ing setengah saking pira-pira wong kang padha tobat. Wa ja'alni lan muga ndadekake tuan ing ingsun minal mutatahhirina ing setengah saking pira-pira wong kang padha sesuci. Jadi nek riwayate Imam Muslim niku wau nggih to. Wa asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna Muhammadan apa asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Lah nek riwayate Imam Tirmidzi niku wau ditambahi Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Ngoten. Ada 2 riwayat. Wis ngono tok, lawang surga buka jembar, wenteng, jis. Enak ya golek surga ijane. Ngono. Gak apa? Digoleki engko ning YouTube. Kok bulan baleni ngono. Iki tak kuwalemne ya. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Wis ngono, nyiapne surga, Pak. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man tawadhu aing dawuh man tawadhu ila akhiri man utai sapane wong
iku tawadhu sapa man summa qala mongko nuli ngucap sapa man subhanakallahumma ing ucapan subhanakallahumma ila akhir subhanaka maha suci Tuhan Allahumma duh Gusti Allah wa bihamdika lan kelawan muji ing Tuhan asyhadu nakseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa anta angin Tuhan astaghfiruka nyuwun ngapura ingsun ing Tuhan astaghfiruka nyuwun ngapura ingsun ing Tuhan wa atubulan taubah sapa ingsun ilaika maring Tuhan kutiba mongko den tulis kutiba mongko den tulis apa donga firokin ing dalem lulang tipis sumaju ila mongko den dadekake apa qaul fi tabi'in apa qaul niki wau pokok subhanaka ila akhir niku wau fi tabi'in ing dalem lak utawa segel falam yuksar mongko ora den rusak apa tabi segel niku wau ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat rawuh ngriwayatake ing hadis sapa al hakimu Imam Hakim dan salat nggo ganjaran zakat nggawa ganjaran poso akan tetapi dia pernah menyakiti orang lain wa ya'ti qad satamahada tahu ngarani wong tahu wadoro bahada tahu gepuki wong tahu mangan bondone wong liya hake wong liya wasapa kadama hada pernah balik Temanggung mari kuwi Surabaya mulih Blitar rutinan neh aku mang sampai jagongan karo kanca-kancaku ngono nggih Gus jenengan kok iso nglakoni ngono kuwi pripun lha wong kula niku upama lunga ning Solo ngono pisan iki lerene 2 dina biyane uang biyane lunga ning Banyuwangi ngono ya engko mulih lerene 2 dina. Lah kene wis ngene-ngene mulakno kula crita ngeten iki mboten kok kula sambat mboten. Jamaah niku kersane mengertosi. Kadang niku enten tiyang niku mriki mari kuwi gelo karepe dhewe. Mungkin merasa teman saya, mungkin merasa saudara saya. Aku rono ora dicethuki. Aku rono malah turu. Ya Allah, Pak, Bu, nggih nyuwun sewu lho. Ibu kula, bojo kula, keluarga kula, roh kula turu nek marem kliwat. Bagi kula iso turu 3 jam iki anugerah. Rezeki mboten kok kula sambat ora kula rumangsa mboten. Kadang kan enek to wong niku, "Weh, kula adoh-adoh kok kene aku ngene kadung mampir." Ora dicethuki, sing nyethuki ibuke tok. Masya Allah, lah kula ora nganggur kaya jenengan. Ngoten lho. Gek kula niku engko nek kula nyethuki meksa ngleyang ngeten. Mari ngleyang. Akhire wayah acara dirungokne wong sak lapangan, dirungokne wong puluhan ewu awake rafit. Mesakne no mboten. Mesakne mboten mesakne sing ngundang tok, mesakne niki lho. Sing ngaji. Mulakno kula niku sak mangkin kaya ning Jogja ngoten niku. Sedina sinten mawon mboten saged panggih kula. Bahkan kaya Pemkot niku sing pertama niku istimewa niku, Pak Wali niku. Nyethuki mboten. Dadi kula gen istirahat. Teng Rokeciken nggih istimewa. Pun mlebet pun nyan istirahat Gus. Tapi medal-medal kula ngaos niku, akhirnya fresh. Nah, tapi engko nek uang wis grebek sik. Wah nek wong turu no mlebu, foto, nyapo, nyuwuk, pengen meteng, pengen bayi, pengen apa mboten kok guse mboten purun mboten. Tapi wektu kula iki ngoten niku wektu kula, ngoten lho. Dadi kula niku nek pas dangan cethuk uang, biasane wong ora ngejak ngono tak tawani. Pengen foto no mboten? Nggih. Tapi nek pas ora dangan ngono ya wis, Gus foto-foto mlaku aku wae kula. Kadang malah enek sing nyuruh duk aku tanganku diremet, wah tak remet genti.
Ya ngono, tapi ora lara lek ku ngremet cilik kok tanganku. Mula ngapunten nggih ngoten niku awak kula niku. Sampai HIS ireng niku diparingi kasur niku karo cacai. Tapi yo turu ning mobil yo ora iso nyaman. Wong mbok piye-piye kaya turu ning kasur omah, anake ngencrok-ngencrok kasur ngono kae lho. Rasane, iya to? Lho turu ning HIS iki walaupun kasur kula kandele sak dampar niki lho. Ditatakne Yadiar Mas Dafawi di custom. HIS kula nyen mlebu ganti paket ning luar Jawa ngono jenengan. Ini ngene, aku turu warung ini. Turu ini sedakep ngene ya Allah. Urung kok nek Yadi atraksi. Jenenge jek nom kadang. Yadi pembuktian jawane. Statusnya kan kadang ya ora jelas. Seperti inilah laki-laki yang dinamakan rata kanan iki nyapa. Apa maksudmu Kang? Aku ya ngono. Jek nom le Yadi iki. Jadi kadang moro-moro banter pembuktian paling. Pembuktian cek kuliah jawane gen ketok sangar apa disang cewek iki ketok ses. Yadi ngono. Hei moro-moro aku, kok waget ngono. Banter moro-moro tapi paling yo kesel, jebane selak kesel. Wah, nyantungakne Yadi Caca hadroh nyantungakne sehat. Kanca-kanca kula ngoten jenengan kok kuat to Gus. Wis duka nggih baru kae dungane jamaah. Gek rata-rata wong sing undang mulai mesti mate hai masalahe. Mugi-mugi sehat terus paling dadi suplemen paling. Dadi suplemen. Dadi riyen numpak sing napa kae mobil apa kuwi Velfire kuwi sing Velfire kuwi akhirnya kurang korsine sampai watos kaya kursi rumah tangga sepon entek ngoten niku lho. Apa meneh? Mingkus. Akhirnya karo wong-wong Haji Mustofa disili HIS. Mari disili HIS. Sikilku mungker-mungker ben mulih panggah diwijeti narkine terus budrak. Cacah budrak korsine cowopoti kei kasur. Pun iki penak Gus. Ning kasur ya kuwi kondul-kondul ya teng. Mumbul-umbul mari kuwi engko jek mikir foto wong 100. Engko ucapan video apa kelahiran apa-apa wis anniversary. Hele. Budrek aku ya. Tapi jawane saking demene ya ngono iki. Tapi aku ya ora pegel kok. Jenengane paling saking demene ngono kuwi. Tapi bojoku iki demen karo aku, tapi ora ngono kuwi ya. Bojoku iki menengi karo aku, tapi kok ya ora ngono kuwi ngono lho. Bucrek aku. Nek nengi mbok penak, nengi. Pokoke roh aku turu ning sandinge ngono. Pun banyan sare ngono. Tapi wis mek disawang ngono. Dadi ning melek aku turu. Aku melek ning turu. Mare uripku kuwalik. Ngono lho. Mila kula nyuwun ngapunten nggih enten jamaah nek wong mriki dilalah mboten panggih kula. Jenengan-jenengan sing cethuk kuwi ya bejo, ngoten lho. Nggih. Nah, ndik wingi kula enek jamaah Bali iki linggo ning ngarep ngene iki, jamaah napa melok ziarah Bali lho. Ya Allah Gus, kula 3 tahun mboten nate cethuk jenengan secedhek iki ngono. Nggih sabar. Yo foto-foto. Kok kesel. Mbek boyok kuwi rong tuwek kadang kok weju ngono lho. Ayo panggah roso. Adi panggah ses nek karo Margono yo liye iki napa enggak. Alah kesel omong aku. Bare Mas Wafi. Pikiran piye mang sponsore mangga kuwi mang. Mas Wafi siap aman. Penting cair. Ora. Ya Allah gayeng ya hawane. Ning ST wis omong ngene iki gayeng ya Allah. Gusti Allah iso ngedukne ST koyo ngene iki piye ceritane. Lho ning kene lho Kak Bunyai enten Gus-gus, yai-yai nggih sering rawuh. Beberapa waktu Syekh Ruhi turunipun Syekh Abdul Qadir. Wis ning kene wong macem-macem to. Ket mulai ulama, pejabat, pengusaha, artis,
garangan, pengangguran, rata. Iya ora? Apa neh? Cahpang, manajer marketing sarung, mangga, josis, pangganggu cek sirah. Tenang Mas Hafiz, ora apa-apa wis mbok transfer rodok wengi-wengi. Ora mangga istimewa. Heeh. Pancen sarung sing dingge penaki ya Ikdam series karo mangga kuwi. Modele ora gatel ngono lho. Modele adem. Apa kok kayak yase apa piye to Mas? Heeh, esis. Anyes ngono lho, apa neh mari kok sponsori ngono wae. Masya Allah mengembang latu-latune. Pun wis guyon ae. Iki mang akeh wong ya. ST, pokoke jangan rukun. Aja gelem ditu. ST karaktere rukun. Rukun wonge beneh-beneh ora tahu atraksi aneh-aneh ngoten lho nggih. Wae hiburan-hiburan, wae ngaji-ngaji, sego wayeng.